Jadi teman-teman, kita mau melanjutkan perjalanan ke Pos Tumpang untuk menuju ke arah Bromo. Kita tinggalkan kampung di Jalan Subali yang luar biasa ini, dengan penghuni yang ramah-ramah. Yuk, besok ketemu lagi. Melok tenang. Yo, Bismillahirrahmanirrahim. Yo, Bu. Yo. Sampeyan nun sewu lho. Kok mengeng-mengeng niku pripun? Masyarakat dipengeng-pengeng ning sampeyan gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampeyan gawe peraturan diperpanjang ra masalah, tanggap darurat tekan sok tahun 2044 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora meng gawe peraturan tok. Paham ora weh? Iki aku loro atiku nek carane kaya ngene iki. Jo melet-melet, jo kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih gareng-gareng Petroniu. Niku nganti ora iso obah, kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, jo kaya ngene tak nehi, solusi ngene tak nehi keringanan, kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas, ngono apa piye? Agung, ae sapa kowe? Aku nek ngene iki ora iso dindakke. Ora sampe nae dhewe. Loro kowe. Nang ati loro, nek kula dhewe ngelih wae ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kok sik iki rembuk kayu. Kula suwun. Inggih, nuncup makenasta kekalih. Kunjuk wonten ngersanipun Gusti Akar Jagat. Kula aturi maosaken surat Al-Fatihah kagem Pak Sino Nugroho swargi ingkang ngrasuk agami Islam dini ingkang ngrasuk agami sanes kula sumanggaken. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Piye orang? Piye? Aku tak mati wae, Pak Tro. Lho. Ngopo ana apa? Aku susah tenan dalane ngene iki. Aku sebagai wong lanang kaya ora kanggo rasane, Tro. Sabar. Sabar, Gong. Kabeh ya pancen nglakoni, suasanane ya pancen lagi kaya ngene. Nyambut gawe apa-apa ora entuk, nyambut gawe ngono ngene ya ora entuk. Monggo kowe karo aku butuh mangan. Ning kabeh ya nglakoni, kabeh ya ngrasake. Nek ora kaya sing tak rasake, Rek. Ora kaya sing tak rasake. Aku wis kaya emoh urip ana ing alam kelanggengan. Lho. Kualik, Gong. Heh, kualik. Aku wis kaya emoh urip ning alam donya. Aku wis kaya emoh urip ning alam donya, Tru. Nandur telo le panen kedisi antikos wes dijebol ning gagang tok pari dipangal mpret asing ngakon ki ngumpret tuh kebangan ning wetmu ya sapa sirku ki tak go lawuh aku jebol senjata makan tuan wet ringan ngarep makan tak ingoni mpret saiki dadi ewon. Anggur aku arep panen serang dhisik. Aduh, Tro. Londrene adimu. Blas ra ana sing ngumbahke. Apa-apa dikumbahke dhewe. Ah, lara atiku. Ora ana penghasilan. Bojone gareng ngumbahke wis cawet telu. Monggo gedhe-gedhe. Ngentekke sabun duwite ra sepiro wae. Gak ngetele ra jamah. Cempiling mencelat. Senane ora. Sok tak kandhanane Mbak Yumu nek kahananmu lagi kaya ngono kuwi. Wis, aku mlaku mrono, mlaku mrene golek gawean ya wis ora ana tenan. Aku jagake le miyaga wae. Kowe ngerti to ketrampil aku ora ana tunggale. Sapa penabuh sing ora tepung aku nek ora tak kethuki. Ameng kethuke kok greleke. Aja mendeng aku kacamata.
masalah kecil ramal neng bagus he. Waduh. Rano sing imbang daftar ke pengrawin merana ya ora ora ditampa daftar ke pengrawin ketoprak ya ora ditampa uyan-uyan ya lemoni ketok ora nganggur apa-apa nek uyan mergane ketok ora nganggur ora nganggo gendhe ketok kerep oh. Loro tenan kowe delok kanan omahku iki ta. Heeh. Lemari wis tak dol. Ayo. Meja kursi tak gedheke. Ora buka sandal, lemari sandanganku nangis kowe, Tru. Nangis kowe. Mergo jareku ya mung kari sing tememblek nang awak iki. Katokku ya mung kari iki. Iki wis tanggone ning sawah, tanggone ning resepsi. Anggrek sik gupak lendut takoni lho Mas Bagong resepsi kok katre gupak lendut niki wau dawah. Aku kok critane ngono iki aku ya keloro-loro kok. Wis gong ditatak-tatake ngene wae supaya kowe ya ora kebangetan gonmu ngrasake lara ngahanan urip iki. Ku nek butuh beras nang gonaku. Nek butuh lawuh nang gonaku ya sananane ya mbuh tempe, ya mbuh tahu sak wae mangan ki didom cah telu. Muni kepiye kowe? Damuni kepiye kowe? Anggepe aku ki curhat ngene ki ngemis ha. Anggepe aku omong karo kowe bab kesusahan uripku ki, aku terus ngemis karo kowe. Antipati terus aku. Aku ngingoni anak, aku ngingoni bojo. Nek nganti mangane anak karo bojoku mencak jaluk-jalukke nista apa capane Bagong sebagai laki-laki lak. Kebablasan, kebablasan. Hah? Kebablasan. Cangkeme obah dhewe. Aku sebagai laki-laki isen aku. Awak lanang iki wajibe tanggung jawab wae. Ya bener kuwi. Ah iya. Nah aku terus nang gonamu, Truk. Kekatel kuntek, gak ipyur. Aku suwe-suwe aku marahi keset, keset. Oh, keset. Ini kan padha wae. Ya iya. Marahi keset aku. Waktu aku dikira wegan ambot gawe aku. Ora ya wis. Saiki sing baku tabah. Tambah tabah. Tabah, ikhlas, sabar. Ngono? Ya. Sesok mesti bakal tinar buka jagat anyar ing kebak ing kabungan lan gampang golek rejeki. Ah! Teori. Kata-kata kuwi. Aku sengit nang ngono. Saiki ditabah-tabahke, saiki diikhlas-ikhlaske. Besok kita akan menggapai sesuatu yang lebih indah. Indah apa? Tong sasi lho, Reng. Hah? Pitong sasi. Aku wae iso mangan cukup, mangan mung sak sendoke warek kok. Aku iki lho, Reng. Aku kena rauh ke orang warung. Aku tahu tak orang warung orang warung. Ayo, ayo bang, kayak bojomu lemu yo. Ama kowe, dan aku yang ngerti keadaan rumah. Aku ke hidup sehari-hari kayak wong ewah terus. Wow. Kanggo mangan wong loro ya adang aku. Edan tenan. Ya kala mangsa ajar poso. Hah? Hah? Ajar poso. Apa saya ben dina anggere mengancik Ramadan aku mesti poso 30 dina. Ah iya, kuwi kewajiban. Amasa wis poso 30 dina sik kon poso terus. Lah madang sok kapan aku tak takon. Wah ya Bagong yang ngenan kandhan-kandhan. Ya saiki sirmu piye? Karepmu piye? Ora iki aku tak takon kok adikku wedok kok ora ana nang jero. Ngapa?
men ora entuk metu. Lah kok iso ora entuk metu? Bojoku kuwi nek ki dina apa iki? Ki dina Minggu. Dina Minggu ki bojoku ki mbuh turunan siluman kok. Sebabe saben dina ki mau lamare. Oh to. Nek Minggu ngene iki tak pengen metu mergo ayune minta ampun. Weh. Ora tau ngerti ta kowe? Kowe nak ngerti dina Senin to? Heeh. Nek Senin ki kok kere. Oh. Neng nek Minggu ngene iki ayune minta ampun. Engko Selasa kaya juragan emas. Weh. Engko Rebo kaya tante-tante. Heeh. Engko Kamis kaya bubariah lho, Tru. Ah iya. Mula mana bojo kok kena ya semeh kebaca tawe bojo. Ah iya. Iki nang jero lagi ngopo? Ora ngopo-ngopo. Oh ya wis nang jero wae. Anek kakange loro teko ki mbok ya saura-urane gaweke wedang. Piye? Gaweke wedang. Netangi kamurkanku kowe. Oh tak omongi ya. Aku ketesok lagi wedang putih, Tru. Kok kowe njaluk kon gaweke wedang iki saya kedelak-delak uripku. Men saya kedelak-delak uripku. Aku nek buta ngombe wedang legi, kuwi meng wedang putih karo buka majalah sing gambare wong ayu. Legi nang telak. Oh. Ngono lho. Heeh. Wis, saiki arep ngopo? Goro-goro kok. Goro-goro ngopo? Goro-goro kewajibane awake dhewe. Aku wis ora arep netepi kewajiban nek carane. Urip wis krekoso kok netepi kewajiban. Awang do ndelok aku do seneng do guyu. Nang uripku sing rekoso. Kowe ngerti ra, anggere aku bar goro-goro iki aku nang pojokan lapangan kae nangis tro aku. Aku ki iso nglipur wong akeh kok uripku dhewe ra ono sing nglipur. Loro tenan ora aku ki nek carane ngene iki tro. Tresno, iki kok wonten timbalan ing adawuh kok ora bu. Durung andhe sawetara nggone pun Kakang nampa pangandikaning sira Yayi Ndorowati. Lah dalah iki lha ora Pak, ora pangling. Iki kaya apa ana kawan. Komplit nala Gareng Petruk Bagong sing sowan ana Mlejing Manduru. Kok Prabu? Nggih. Najan kados menapa kok Prabu tau tate nampi pangudhangipun ana kawan. Mbok menawi anggenipun sowan menika wonten atur ing badhe. Kakun juga ngusuk paduka Kanjeng Koko Prabu milok latri andangu datang suwani pun kono kawan tetigo meniko Yayi prayoga nunggone lenggah iya samun beten ngirang prayogi iya nolo gareng odongan raja saprap tamu nolo gareng rekapa istri pun Dora Beletiwa niring sambi kulo suwani pun ingin ngabdi pun nolo gareng keparang kulo ngaturakan sembah semua kembing mabek di kulo kunjuk yo tak tompo pengistuku tanpa nono lo pun tinggal jimat paripe daerah ini kasan tusan iya Petro oh dengan ini langsung sama kamu Petro pengistu ini pun loro bolo tiba pilu jeng nering sambi kulo kemarin lo ngaturakan mabek di kulo kunjuk yo tak kowe aku kowe apa bong wih seneng aneh orang boyo sing sopan kaget ya aku Bagong bodoh raja sakram tamu pengistu ini pun loro bolo tiba Pilujeng nireng sambi kalau keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya lah tompo ya waduh truk pas susu ya garam masalahnya kok ya truk ngunak gedil Ose, ora usah podo gocek sike iki tak takoni dhisik. Oh, kuwi nggih. Wonten wigatos menapa? Nenggo timbalanipun Sri Prabu Mandula. Sing dadi juru wicara sapa? Sapa, Tru? Amanut. Kowe apa? Aku nek omong sok klera-kleru. Kowe wae. Wah, aku wedi karo Sri Prabu Mandula. Bagong kowe apa? Ngapa? Juru wicara. Juru wicarae apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nami ngomong is. Si tadi juru bicara sopo. Kula. Bagong. Oke. Yen ngono Bagong lungguh ngarep. Ngantel ora. Yo, mundur, mundur, mundur. Ya.
Ning ora ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Nang wis pokoke iki sing iso ngladeni mung aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saya aku tak takon. Nggih. Apa sebabe kok dadi ngrudug tekan Goro Mandura? Apa ya, Tru? Ambu, aku iki juru bicara kok radong. Guru bicara iki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Mereka ngaten sinuwun. Kemarin ngaturaken tebah, Siti Sekel binung teling ron kelapa, apun entah apa bila wonten padha nggih kula mujatun sapa dhewe Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Ya, ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah mabekti Petruk gareng ngatur sembah mabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar. Nggih, bapak kula Semar. Dong, ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai, santai. Bapakmu kok ana anak-anake tekan Goro Mandura iki migatine apa? Ah, menika ngaten sini. Bapak Semar menika di masa pandemi menika menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sami kejami namung damel padepokan. Loh, bapakmu gawe padepokan. Nggih. Lah, wigatosipun padepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempakipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi sing positif kok dipresake? Maksudnya kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten Semedi. Wah, bapakmu Semedi. Nggih. Bapak Semedi ento sasmitaning jawata jarene saka guru salah sijine padepokan niku kudu dibangun nganggo wujute nggih menika kayu jati wangi. Kayu jati wangi. Bener to, Tru? Heeh. Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi anu kayu jati. Kayu jati wangi si kinarya saka guru padepokanipun bapak. Monggo ngendikanipun bapak sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sak pengeripun negari ing Mandura, wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana. Kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nerat ngerti takon. Sapa sing nandur, Tru? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya ngalengka diraja musuhe. Ku mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati, Pancawati. Ah, gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dinggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujute padepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Tru? 10:30 liwat. Hah? 10:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula boyong wonten ing Karakadempel ewa semana semono ewa semana menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye, Tru? Wis manut rame wani piye-piye ya wani wae wong adhe di kongkon bapak kok kongkon bapak iki niate mung wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Ku mung urup-urup. Bareng geger kok kowe mung mlayu, ora niat nang ya. Oke. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken rawara wis seneng katon ora doyan. Are ngopo kowe? Are ngopo? Iki lho, rawe-rawe, rawe-rawe lantas malam-malam putung kok rawarawe. Wah, kulino ngireng e. Ayo. Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kula mboten nrimakaken ing atelipun Semar ming buta kayu jati sithik panjenengan tau tate dimong karo Semar, di tau tate dimban karo Semar kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit,
ratu sing cetil piye. Tak golek rokok sik ya, Truk. Aku titip, Reng. Wes aku ora ndedet, ya iki gak titik gawanan sisane. Yo, Reng. Reng yo, ora asal iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok ngarjo minggat kok. Bagong. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wae tok pikir urung. Kowe guneman kaya ngono wae tok pikir apa urung? Mesine uwel nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman iki mesti tekan pikiran sik kok. Kok saya tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astro Godomadra kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka, jati pusaka. Mergo kae sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku kuwi turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lah kok dadi bapakmu pengen bangun padepokan wae kok dadi anggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuhe negara. Iki rak wancine akeh penyakit ora kena. Padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk. Ora kena padha sakepenake dhewe. Padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ning ngendi di papan iki. Arti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padewan iki? Anggepe piye? Kuwi mlumpuke wong pirang-pirang. Kuwi mlumpuke kawula oke cacahe. Mesthi kok bakal ana dretuna kahanan sing ngedap-edapi babagan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya, lho. Nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe para dewa ora? Lah kene. Ora ora dhewe kok sampeyan niku bingung. Terus sampeyan nun sewu lho. Kok mengeng-mengeng niku pripun? Masyarakat dipengeng-pengeng ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang ra masalah, tanggap darurat tekan sok taun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora meng gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet do kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih galeng-galeng petro niku. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, do kaya ngene tak nehi, solusi ngene tak nehi keringanan. Kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Agung. Ayo sapa kowe? Aku nek ngene wis ora iso dindakke. Ora sampe nae dhewe. Loro kowe. Nek ati loro, nek kula dhewe ngelih wae ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kose iki rembug kayu mong rembug apa? Oh iya, Ndik. Kayu. Bali nang kayu, topik bali nang kayu. Iki mung njaluk wektu sedhela. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat? Rasane piye dadi kawula cilik? Diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system, modiar kabeh. Ngono ora dipikirke. Ha, kudu tak pikirke, kudu ana solusi ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem ayo kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Nggon kowe, salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Nyaket. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Aku ate anggere alasan dasarku bener karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampeyan, Mas. Aku mengelenge karo sampeyan. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jopo glencet kebo. Menungso tak kala parek jajan.
maring jajalanan sekertane bawana iblis lanat. Eh, Bagong. Pono kawan, Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, suwe ngunek-unekke Sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Terus, kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu? Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi to. Pono kan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gawe wangsul mbi takon kok ndi pertitis. Derajatmu yo apa? Derajatmu yo apa? Batur kok ngene kok ratu. Nggih batur lah ya pono kawan. Pono kawan iki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung gedhi bal 17. Ing atase derajatmu iki wing batur kok dilangap-langap ucap mundur wiri kaya grojokan. Kowe wani nyes marang Nata Ndarawati, kowe adhi kula nang. Terus. Wah aku diwangi terus. Aku suwe-suwe teratapan nih. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wonten, kula niku mung ngereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sadani wajeng dibeta teng Ndarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih ta? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darma Kusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Sane kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten? Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere. Kowe gedhi bal, kowe ki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Kandhane dosa sampeyan aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Bong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet, kowe meno. Untal jasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Ala denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mengkari dodok. Lho. Kok mengkari dodok kuwi ora. Wis, samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik loro gedhe mboten enten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggap salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggon endi, pangkate nggon endi? Kula takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak? Dume dadi ratu galak. Tanggor iki wis saiki ayo muni ya. Ombo ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresno karo adikku lanang. Terus? Kowe tresno ora karo aku? Nek kowe tresno kowe muni ngono iki lho, men aku marem lho. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelari jajane Kyai Prabu Ndarawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semang Roh arep bangun kayangan iki Semar iki derajate apa? Jawab aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas kok kowe iki ora ngerti sejarah iki, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan ki arep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu wae. Kowe aja gayah dume lungguh kursi sing dhuwur. Nek aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sok ngune-uneke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhi angkrang sira tumpang ning kursi iki mergo tak coblot, mboyo sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku piro tok kon dadi tim sukses. Karo tok janjen-janjeni
kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene susah tak cor. Kene sesuk tak nei toilet. Kabeh yo men telek. Nek magang iki koyo janjine koyo doro pekarangane nek wis dadi lali micek mripate. Wong sabar kok. Ora sabar ya ora ngene iki, ora wedi kok sawang-sawang terus. Iya iya wis ya wis ya. Aja ta nek iki. Iya. Aku melek to. Lah ya engko gampang. Tanggo bengok-bengok sedelo wis teng rujuk ya weteng. Ora sang bengok-bengok ora. Mau mangan ora, mangan urang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng apa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki ki Bali. Nun, saiki ki Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendowo, Bali. Ora wedi karo aku. Ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glandang teng kono, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponake sing gawe urip apa piye? Hah?